presiden namanya Mbak Sally. Mbak Sally. Lah, sel niku sangka ibu. Terus Sing sel niku sangka ibu. Nah, niki Mbak Sally ta? Lah nggih sing sel niki saking ibu. lah nek li Lah nggih sel niku wau upamine niku nggih saking ibuipun. urun jeneng kok wong wedok. Wong wedok. Kok ibuke iki sel. Iya jenenge sel. Lah nek line Mas. Lah nggih niki lek sel niku Mas. Niku Kok mulek. nggih ya mbuh line bapake apa line tanggane. Hei. Ya diatus sing jumeneng nggih. Ayo sepati ta, Mbak Sally ta. Ayo. Ayo. Hei. Mas, sel tenan Mas. Kok iso sel tenan iki lho? Ya ngosele lho ngantek nang nggone Pak D. Kok iso Pak Dewi. Lah kuwi mau jenenge sapa? Sally. Lah polahe ngene nyapur ra ngosel. Lah nabrak kene priyen rak Pak D. Lah, itu namanya blocking panggung, Cak Gareng. Ya blocking ya Loh, blocking. kan panggungnya Astabrata ini luas. Eman-eman lek jogetnya mek dek kene tok, ya harus sampai sana. Jajal pisan kas. Pisan kas. Oke, ayo Mas sing rada rempeng. Yo. Jajal. Ayo. Kok ya maneh. Kok ya jaluk neh aku kok sele kuwi mau ketoke masuk kok rene. Kok ya, ayo, monggo Mas, Yo. monggo Mas. Yo. Mas, kok beda karo mau ya Mas? Lek mau ngosele ngliwati Pak D. Lah Lagi. sing ping pindho kok kaya layangan pedhot. Oh ya, Kok iso layangan pedhot iki lho. lho ya pola iki. Lah kuwi lamang nguasai panggung to, Ya, diratani panggung. Kan ya panggungnya tetuk kono, Mas. Ya menguasai, Nduk. Tapi ki ya wong wedok ki mundur kuwi aja nemen-nemen, ngono lho. Lah terus kudune ya apa, Cak Gareng aku iki? Paling ora jenenge wong wedok ki ya sing gandas luwes ya Mas ya. Oh, karepmu sing feminim. Paling ora ya mlakune gur ngene. Kaya beliau mbak-mbak niki lho. Kabeh munggah panggung trinyi. Lah, Loh, tapi kan lagak-lagon lagu lagiane menungso ki dhewe-dhewe. harpa dhewe-dhewe lho niki wau lho nggih. Nembe sepindah nderek Mas Akbar. Loh, kok iso sepisan dari Mas Akbar? Aku rong lahir wis nyindeni aku kuwi. Mbak Sally niki awakmu urung lahir nyindeni. Wis nyindeni aku. Ya Allah. Berarti kula kudune njerangan contoni. Ya napa lek carane gandes luwes ngoten niku lho. Ya paling ora awake wong jenenge wong wedoke mlakune lah. Lah. Oh, ana jinjite barang. Lah, ngono. Oke, boleh tak contoh jajal. Jajal siji, mulai. Ayo, siap sik, mlaku rono. Oke, mbok arek sing feminim ngono to? Ayo. Posisi kaki seperti apa? Ya ngene jenenge wong wedok. Mlaku. Tangannya. Tangane ya wong wedok ya ngene. Ayo jalan 1 2 peret. Wah, piye wis feminim perung? Hop, wis nek ngeten iki kan nggih ketawis to, Mas. Ning lek beda karo awakmu pambekmu mau. Awakmu bajale budal kaya awakmu mau, piye mlakumu jajale piye kaya mau urung tak warai, jajal. Jiro lu. Pun blong. Kayak luwih enak ngene sih, Cak. Kayak luwih enak ngono. Mas, Piye? mosok ya penak pun blong.
Lah masa wong mlaku suarane pun blong lho. Kok ya nanjakne awakmu ki ya mlakune ngono iku kurang apik. Kurang apik. Luwih apik ya, Nduk ya. Nggih, Cak Gareng. Mumpung awake dhewe nang nggone Kedung Rejo. Kedung Rejo. Kedung Rejo. Acarane sunatan. Sunatan. Acarane sunatan sing disunat Pak Heru. Kok iso sing duwe omah iki lho. Lha sinten? Putrane. Oh, Pak Heru. putrane. Ngono. Menika putrane mau sing sampun munggah Cak Gareng. Nggih. Ya. Jenengan pun pirsa napa dereng? Putrane Pak Heru to? Nggih. Urung. Dereng. Urung. Aduh, duh, sampean kok kudu roh. Putrane Pak Heru jenengan ngerti. Semeran soalnya niku wau larene minggah mriki. Priyane anu bocahe dhuwur apa ndek? Lucu gemoy ngoten niku nggih Mas Akbar. Nggih, ya wis kaya aku lah. Kok ning PD. Kok ning PD men kaya. Padahal aku yang ngomongnya gemoy lucu loh. Emang sampean lek ndelok dalang apa ya ono lucu-lucune. Alah. Wajah-wajahan Lho, niku lho. kok iso nyepeleke piye lho, Reng? Alah wong lek jenenge gemoy kaya putrane Pak Heru paling tidak kan ya dodo jembar, gede dhuwur. Nah, Lho, Lho, terus lek dalange lah ya aku ngopo? alah Mas Akbar iki budal munggah panggul. Kuwi nyapa kuwi jare iso. Kaya Kuwi munggah dalang warepe. kok cilike ndak umum kok ya. Mas, pangapunten sanget. Piye? Yuk, Nggih. iki sowan nggene Pak Heru. Nggih. Ki kajate kitanan. Dungane apa? Dongakno Sel. kanggo putrane Pak Heru. Oh, sing penting lek kula dungane mesti apik-apik. Sinten wau asmanipun? Dek sinten? Dek Yuwanendra. Dek Yuwanendra. Arya Testanto. Nah, panggilannya Dek siapa, Mas? Dek Arya ngaten mawon. Dek Arya. Lho, kudu sing ngendang iku, Mas. Bukan. Dudu, lek kowe wis sunat ping 6 kok kuwi. Ping 6? Kowe 6 kuwi Arya. Apa enggak ngepok, Mas? Kulino delok iki berarti awakmu iki. Ya enggak kan umumnya sunat kan pisan. Sepisan. Oh, Dongakno. Semoga Mas Arya menjadi anak yang soleh, Mas. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berguna bagi bangsa dan negara. Amin. Jadi anak yang soleh. Lulus mari ya. Amin. Jadi anak yang pinter dan sukses dan selalu baik kepada semuanya. Amin. Amin. Lek sampean dungane. Aku ya ndongakne mogun siji. Apa kuwi? Wis diapik-apikne digawe apik, ditanggapne kaya ngene gunakno kanthi becik lan sing bener. Oh. Wis. Maksudnya apa? Maksudnya lek saya digunakne Heeh. dengan baik itu apanya? Ya tegese akhlake to, Mas. Oh. Pendidikane sing ditokne Tak kira- saka Pak Heru. Tak kira saya disunat kuwi mau. Alah ya kuwi lek awakmu. Wis aku Mas aku. Mas Gareng, Nur. jare pertama kali tak karo Mbak Seli. Nggih. Ayo no, dirayu nganggo tembang no, bawa no, aku rong roh Mas Gareng bawa. Kene iki kali Mbak Seli to. Ayo no. Alah. Tanganku aku biasa ngene apa piye? Piye? Aku matuke kudune piye lek karo Seli iki warana dhisik. Yo dicekel tangane no. Lha ya umumnya wong lanang nang wong wedok iku ya apa sih, Mas? Aku moh aku. Lha apa? Ya kaya Mas Sabar biyen kok. Wah, Lah aku ya ora to. Lah terus ya apa? Ya langsung. Langsung. Aku ya wong lanang sing pideksa wong sugih kok ya. Ya kudune ya ngene. Ngono. Terus aku lha apa? Lah awakmu ya wong wedok ya kowe jenengmu ya wong sing larang. Larang. Wong sing cantik. Cantik. heeh. Iki wong lanang teko kok kene. Heeh. Aku tak ular-urani. Duh wong ayu. Lagi lho, jian. Ki wong lanang lek sugih ngene iki mlakune. Widih. Pepujaning ati. Wis jare sugih panyangan-nyangan. Mosok cethuk iki kramku kumat to Mas. Lah iya. Kok rada dingklang ngono sih, Mas. Apa asam urate kumat? Wis mari bengi iki cethuk awakmu to. Oh iya. Cekel tangane no. Cekel tangane sing kene. Waduh. Gelem mo. Kan aku perempuan yang larang, mahal, nggak mau disentuh-sentuh dengan cuma-cuma. Weh. Kaya ngene wong nandang. Wis jare sing wedok yo step tenan.
Lah baru diapa-apane kok wis nginangin. Aku itu mahal Mas. Oh, mahal gitu ya? Enggak mau disentuh dengan cuma-cuma, harus ada pengorbanan yang lebih effort. Harus ada effort ya. Kowe njaluk dituku piro? Tuku padane barang piye? Maksudnya itu perjuangan. Perjuangannya seorang laki-laki itu loh. Harusnya Wong nandang Wah iya. asmara. Tepis tangane. Piye, Reng? Arep ora tak terusne ya lebar. Tak terusne wong kok dipulosoro kaya ngene. Itu kan menolak secara halus. Apa to awakku dhewe Dicedaki face to face. Langsung ngentut lho. lho lah kok kebablasan Mas. Aduh dewa. Arep mbok apane to Reng jane? Karepku tak pangku. Ya alon-alon. Ya alon ora gelem kasar malah aku dislentak kok. Ya didemekno dipapakne iki lho. Aja moto awalas ono mring wak ami Wis jane karo yang apa karo cah cilik tak iso mbok udang iki lho. Lah ya ora tak kudang iki tak gawe ngono mau sok gelem lho Mas. Tapi kok malah membuat aku terpikat Mas sama Terpikatnya malah nek dikudang. Kowe kudu kudang terus no, nembang terus karo udang terus. Besok kapan Terus ngantek bar. Ngantek cakepane bar. Aja. Sip. Terus Tambet jabang bayi. Nyapa? Wong aku nyandek sindan ayu kok malah kaya Lah tapi kan wong wedok ki senengane dhewe-dhewe ya. Bahagia aku Mas. Bagiane iki dikudang. Nah, culit. Upama nira nahkoda. Iya. Loh, iso jegok ki lho. Asem guyu Mas. Oh, guyu ya. Ya. Tanpa prau sasat sarah ing Jolodri. Iya ndek, ya Allah. Takoni to, sok nek rabi njaluk anu ning ndi ngono. Bulan madu ning ndi? Soben bulan madu ning ndi, Nduk? Aku mau jalan-jalan ke Emrik Mas. Aduh, gareng poroh Emrik ki apa roh gareng. Alah, Emrik ki roh ae aku. Endi Emrik ki? Etan timbangan kuwi Emrik. Amerika Serikat kono lho Mas. Ya Amrik sikat yo kono. Sikat ngono. Tekne Mas nggih. Iya no. Nyidam sari as moro. Sip. Apa ya terus kamu mau kanggo aku Mas? Sak suwene aku urip yo entenono karo donyaku tok, Nduk. Apa iya Mas? Ya lek pas tanggapanku keh kowe gelem lek pas aku ora tanggapan pegaten ora apa-apa. Ya iku Mas. Oleh lek rabi seniman yo Mas. Asem kaya jebul kabeh wong wedok ki ngertini menggur duit, Mas. Kok iso ngono lho? Lha aku ngomongne lek pas laris dhek gelem lek aku pas sepi dhek ya wegah. Lah kan sampean dhewe sing ngongkon, lek sampean gak tanggapan kok pegatan. Wes syukur. Sampean dhewe sing ngongkon, ya aku nurut wong lanang. Sabar. Wis geger rumah tangga kok ora melok-melok lho ya. Sabar, Nduk. Aku mau sabar. masuk Ya ranah rumah engko tanggane wong. DP-ne kok Mas sabar engko tukokno biha. Sing regane piro, Mas? Oh ya paling ora lek behamu ya regane ya paling ora 2,5 juta. Jelas iku sing berbalut emas, Mas. Duh. Apa? Oh kuwi tampur tumor. Mas aku. Iya. Ayo, ini, nembang. Iya, kene. Gawane Mbak Sel, gawane bawa. Ya, Ya. Jogeti lho Mas Gareng. Siap. Karo dirung-rum. Iya, ya siap. Monggo. Mangga ya suarane wong feminim koyo ngapa? Iya. Ising.
Oh, nembang mesti ndak nak isin lho. Oh, nggak nembang ya karena nembang. Oh, nembang ya kok isin. Aku ndek Mas nyanyi nek ngarepe Cak Gareng. Kowe sik to, Nduk. Kowe kuwi isin apa gila? Isin, Mas. Wah, kita gila iki Mas, ora isin karo aku iki. Oh ya. Ayo Nduk. Omong isin neh. Atapuk. Sabar to karo bojo kok tuh. Wong arep dinggo malah isin. Apa meneh ku anggere arep gara-gara arep didekne malah nguyuh. Ayo. Sampeyan kok koyo wong ayan ngene sih. Ora aku ki ya jenenge ngungkrum karo bojo lho, ngono Nduk. Aku seneng ya ngene iki. Ya. Suarane apik to, Mas Gareng. Kaya ngono kok mbok sia-sia iki lho. Oh, weh, Nduk, ya njaruk ngapura ya Nduk ya mau wis tak sia-sia jebul. Mempunyai suara emas ngono kok mbok sia-sia. Emang kamu jahat. Syukur. Nesu lho wong wedoke. Piye? Aja, Ngerateni wong wedok nesu piye ya Aja jane? seneng, kowe aja seneng karo. Aja susah ngono lho. Wis aja seneng. Ya wis aja susah. Wis aja seneng iki lho. Seneng wong wis raut mukane kaya ngene iki ya marah ngamuk. Ya ora apa-apa engko tak golekne neh. Golekno apa, Mas? Jamu. Jamu apa, Mas? Ya sore ngat. Apa kuwi? Sore diombe bengi dadi kawat. Oh ya kulino. Ajenge Mbak Sel. Kok ya. Ayo. Nalikane